Oke, okay, kita ada tiga tukang goyang, ada sawi, kangkung, dan kacang panjang. Silakan, ayo. Kangkung ini kau dibanding-banding ke, saing-saing ke, ya mesti kalah. Ayo. Suaranya dek, ya Allah. Negur sawi ramarki lo mas. Bagus suaranya. Jadi tambahin Indomie rebus kalau lo. Yo. Ikut nyanyi ya, ikut nyanyi ya. Jelas betul yang dibandingke. Ora ono sing tak pamerke, aku ra iso yen kon gawe-gawe sedoyo sanane. Sapa wangi sing ra sayuran goyang lagi yo. Datang satu lagi. Oh, so.
masuk TV. Yuk, yuk masuk TV. Tuh, sama tuh, tuh sama teman. Sini sayang. Sini, joget. Oke, tambah ya, lagi. Joget. Ikut ya, ikut. Ikut aja joget. Ke sana yuk, ya sini yuk, sini. Sini yuk. Sopo wengi sing ra lara ati. Wis ngancani tegal sumene. Aku ra iso. Soyen kon gawe salah ora ono ajine ra ono ajine dengarkan penyanyiku yo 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 wong kok ngene mati bisa nyanyi wong kong ini koti banding banding yang baju pink datang belakangan juga bisa nyanyi wong kong ini koti banding banding. Oke sip. Terus kamu datang belakangan nyanyi enggak, joget enggak, mau ngapain? Ini tuh enggak nyanyi enggak joget, mau lihat aduh foto karo foto tangan kipat-kipit. Iya. Hal, lah ngati ki mau. Ayo cepetan, Mbak. Thank you. Yuk maju semuanya. Ayo, waktunya kita ini tutup sudah dengan lagu Joko Tingkir di season pertama ini. Tentunya keluarga besar Pak Podo, Ibu Sayuti, Mbak Devi, Mas Jarot, Pak Rasijo. Pak Rasijo. Sekalian Ibu mengucapkan matur nuwun, nanti kita ketemu di session berikutnya ya. Setelah ibadah sholat isya, konco-konco campur sari cengkir manis akan hadir kembali bersama ya konco-konco dari Anugerah Mandiri Jakarta. Kita undur diri, terima kasih, sampai ketemu ya nanti sehabis isya. Ayo dipersilakan tetap bahagia Mbak Devi dan Mas Jarot. Ya. Joko Tingkir ngombe dawet kabeh dok mumet mikir mergo nanggo cawet katok. Ya, all artisnya maju. Ayo, yang nyanyi siapa yang nyanyi? Thank you.
cerita anak rantauan lombok rawit tempat desa tenan golek duit kanggo masa depan golek duit kanggo masa depan rokok klebut ningi seruit melinjo paling apa tinggal anak bojo suku donat ning Kalimantan tetep semangat kanggo bayar utang tetep semangat kanggo bayar utang. Jujur, gue rapet, coy.
Sono cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wau pikantuk pesen saking Pak Podo kalian Bu Sayuti. Ngaturaken matur nuwun sedaya para tamu, para rawuh yang sudah berkenan hadir memberikan doa dan restu untuk Mbak Devi juga Mas Jarot pada siang hari ini. Terus tamtunipun Pak Podo kalian Bu Sayuti ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya dulur-dulur kang sampun nyengkuyung sehingga dicara siang hari ini bisa berjalan dengan lancar, sukses pernikahan lancar, alhamdulillah. Nah janto biasane udan, alhamdulillah siang hari ini juga terang tidak hujan. Pikantuk berkahipun ingkang Maha Kuwasa. Matur nuwun. Pertanyaannya, pripun? Iki sing lenggah kene iki tamu apa keluarga? Niki. Nek tamu kok randang madang-madang. Oh ini besan. Masa Allah. Mulane niki Mas Tejo. Batin. Nek tamu kok randang dar-dar ternyata besan. Nggih. Mpun sami dar napa dereng? Pertanyaannya, ini besane dari mana? Tangga dhewe. Oh ala ki tangga dhewe. Tangga dhewe niki. Masyaallah. Pakne Mbak Devi niku penggo niku. Oke ngerti. Kenapa Mas Jarot bisa cinta dan sayang bahkan menikahi Mbak Devi? Devi kenapa ya. Tahu? Kenapa karena itu? Karena tetangga. Nah. Aku yakin kalau Mbak Devi mandi mesti ngindik Mas Jarot ya yakin. Jadi oh ki calon bojoku wae. Tadi wis ngerti dalane. Ya Allah. Dalane ngintip. Acarane rame banget cuman sayangnya cuman satu. Ngoten. Sound system bagus, campur sari jos, tenda hiasan juga bagus, penyanyi apik, MC apik, video syuting apik. Cirine mung siji. Napa? Kenapa Bu Sayuti kok anake go kari siji tok til iki? Lewuh meneh kapan? Bu meteng meneh ya, Bu. Meteng lagi, hamil lagi ya. Man iso syukuran meneh. Oh, ambil syukuran. Iya ya Allah Akbar. Mas Ejo. Nggih. Menika ugi mboten kalah menika saking Pak Rasijo. Ya, Pak Besan. Kalau wau sampun saking Pak Podo sari Ibu menika pamundutan saking Pak Rasijo. Sing nyanyi kula mleh. Nggih. Kowe nang kene iki kon ngopo? Gambleh tok. Oke. Oke, sekaligus oh menika. Yeah, siap. Oke, okay, Bos. Nggih. Yeah. Terus kondonya kondo ngadeg nyak joget. Yeah, oke. Okay. Siap, siap, siap. Keluarga dari kampung, keluarga Pak Rasijo, keluarga Besan, kita informasikan atau kita berikan info bahwa acara pesta bahagia, pesta gembira Mbak Devi dan juga Mas Jarot siang hari ini disiarkan secara langsung atau live streaming lewat channel YouTube Anugrah Mandiri Jakarta. Dados monggo dulur-dulur jenengan sing ana ing omah men iso nonton acarane Pak Podo, acarane Bu Sayuti, pernikahan Mbak Devi Mas Jarot di info. Lur mbuka o YouTube channel YouTube Anugrah Mandiri Jakarta. Saged nonton ngantos rampung. Sing penting diisi kuotane ben ora ilang pedot ning dalan. Terima kasih informasinya kawan-kawan. Sereng sekedar iklan. Oke. Okay. Request dari keluarga Besan Pak Rasijo. Rasijo. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Pakai A mayor saja ya. Yeah, main gamelane sama so. Saya pengen dulur-dulur semua tamu non sewu
tangan di atas mah ben di syuting konco-konco Anugerah Mandiri Jakarta, masuk YouTube lor, mlebu TV lor, ben ketok kompak semuanya ya. Yuk coba-coba cek dulu yuk, 1, 2, 3 sambil nyanyi. Wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah. Monggo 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 warga Parasejo. Oh ya oh, aku ya ora mampu mongsa auratku mencintaimu. Asik. Ku berharap, ku berharap di hati ini hanya ada Mbak Devi. Musiknya bro, Campursari Cengkir Manis Indonesia. Jual. Ya. Ayo. Requestnya keluarga besan semuanya, yuk. Jelas beda yen dibandingke para Sijo dan keluarga, ora ono sing tak pamerke. Nuwun bosku, aku ra iso yen kon gawe-gawe. Jujur saanane. Sapa wonge sing lara ae. Kok bareng ya? Wis ngancani tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine. Semuanya ra ana ajine. Wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke yang mesti kalah. Tak oh ya oh, aku ya ora mampu mong sak kuatku mencintaimu. Ku berharap, ku berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya ada Mbak Devi. Hey, iya. So. Uye. Masuk. Matur nuwun sabare Pak D, terima kasih Pak D. Ayo. Sige. Sapa wonge sing ora lara ati. Iya. Jas wis ngancani tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine. Ra ana ajine. Nuwun bosku nuwun. Wong kong ngene kok adiba. Ayo mesti. Matur nuwun bosku. Ata oya Iya.
Hoja. Matur nuwun Bosku, terima kasih. Tarik, tarik. Asik. He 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 he. Nuwun mamaku, terima kasih. Yuk nyanyi semuanya, nyanyi semuanya. Ayo Mas. Sapa wonge sing ora lara ati. Wes ngancani tekan. Ya Allah matur suwun bundaku. Makasih Bu Besan. Nanging kape ora ana artine. Ra ana. Ra ana artine. Nyanyi wong kong ngene kok ati ping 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 ping. Ata oya o aku ya ora mampu mosaku aku mencintaimu. Oke goyang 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 masuk tuh berharap kau mengerti di hati ini hanya ada Mbak Devi. Mosek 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 Hae. Masih dikoyang bersama Dimas Tejo. Se. Cangkir kuning digoyang. Thank you Bosku. Bose nyawer terus Bose. Oke. Masuk. Tarik. Yo. Sapa wonge sing ora lara ati goyang wis ngancani tekan semene nanging kabeh ora ana artine. Nuwun Bosku, makasih Mbakku, ora ana artine. Semuanya awong suar. Kamu gak pinter deh lagi. Aku yo ora mampu mong saku aku Ku berharap pinter sayang. Bareng-bareng yoyo. Sore-sore padang bulan. Nyanyi. Ayo konco padha dolanan. Rene rame-rame doce-doce kaya-kaya rembulane yang tak sawang yang di sawang kok ngawe-awe nuwun pade kaya-kaya kaya-kaya ngelekake konco kabeh aja turu-turu sore. Bareng Ibu ketuk agak tok asale saka telo mata ngantuk ikut tambane apa. Ibu gantian agak tok rapetuk atine rada gelap. Aja ngono Mas. Aja ngono kadung janji Mas
asik asik. Tarik tarik tarik. Oh a a o o a a o. Pangkalan Jati digoyang. Sore sore padang bulan, padang bulan, ayo konco padha dolan. Bapak bisa merene merene bebarengan. Enggak bisa. Merene merene bebarengan. Rame rame padha jogetan. Kae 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 rembulane ayen tak sawang kok ngawe awe kaya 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 rembulane konco kabeh aja turu sore sore padhe gethuk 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 asale saka telo potong antuk aku tambani apa gethuk ala ala gethuk asale saka telo yen ra petuk atine dadi gelo aja ngono Pakde aja ngono Mas aja jono kadung janji aku mangko gelo aja ngono Mas aja jono kadung janji aku mangko gelo lanjut lanjut terus. Lanjut masuk masuk sampai juga tadi. Sampai juga tadi. Terima kasih. Ayo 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 ayo. Masuk. Ayo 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 ayo. Ayo. Ewer ewer ewer. Biar. Aku coba coba melempar manggis lempar manggis manggis aku lempar mangga ku dapat mangga ku dapat ku coba coba melamar gadis gadis ku lamar janda ku dapat. Ayo jamane jamane jaman edan jaman edan wong tuwa rabi perawan perawane yen wangi nangis wae amarga wedi karo manuke Cucarowo para buntute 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 sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh enake mantep masuk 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 cengker manis Indonesia la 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 ha ho oh, oh. Ya suwun bosku lagi yo aku coba coba melempar manggis lempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba coba ku coba coba melamar gadis
gadisku lamar, gadisku lamar, cakaku dapat. Iki piye, iki piye, iki piye, iki piye, iki piye. Wong tua rabi perawan, aprawane yen bengi nangis wae. Kenapa Bu? Amarga wedi karo manuke. Manuke sapa? Manuke, manuke cucak rawa. Cucak rawa. Rawa dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Buntute sing akeh wulune. Yen digoyang, yen digoyang ser ser aduh enake. Yen digoyang ser ser aduh penake. Soca sing padha goyang tak dongake sehat awake. Sing padha goyang tak dongake panjang umure. Sing wis do nyawer tak dongake akeh rejekine. Dari akan sugeng kundur, selamat jalan keluarga besar dari Pak Royo Pisan, Bapak Rasijo. Sugeng tindak mangke ben ketok adoh le mulai lewat Bekasi sik dadi tekan Pangkalan Jati mengko sore ta. Ben ketok adoh yo. Lah la yo bisa gembos ning Bekasi. Berarti sesuk-esuk tekane. Lagune pamit mulai bersama kanca-kanca Campursari Cengkir Manis. Pimpinan Bapak Mardi. Monggo. Spesial buat keluarga semuanya. Lela nono pamit mulai mesti kula yen dite jodone. Muga enggal antuk sule wong sing bisa ngladeni slirane. Nadyan abot jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani. Nanging abade kados pundi yen kawula sadarma nglampahi. Mung semene atur puji karya raharaja. Sabungkure aja lali asring kirim warta. Eman-eman benjang diko yento nganti digawe kuciwo. Batin aku lomboten lilo yento nganti mongati sio-sio. Cengkir Manis Indonesia masuk asoy.
pamit mule mesti kula yen dadi jodhone muga enggal antuk sule wong sing bisa ngladeni slirane nadyan abot jroning ati ninggal ndika wong sing tak tresnani nanging abade kados pundi yen kawula sadherma nglampahi mung semene atur puji karya raharjo sapungkure aja lali asring kirim warta eman-eman benjang ndiko yen to nganti digawe kuciwa batin aku lomboten lilo yen to nganti mung disio-sio wis yo dik ngati-ati lakumu lancar selamat sak kabeh awet sehat oke rezekine masuk Masku yeah. Tadi di sela-sela kita bernyanyi yeah. Ada request dari panitia Pribon. Kita disuruh colek-colek keluarga besar Bapak Podo Pengoten Sayuti ya. Antaranya Bapak RW Suryadi. Iya. Bapak RT Nissan ki jenis mobil. Masuk. Terus Bapak Padeh Rapio. Mbah. Bapak Padeh Jaswadi. Bapak Pribon Padeh. Oh Pak D, lah kok. Alang tulisannya ya Pak D kok. Nah yang ngeten ini tulisannya ke piye? Yoran loh, oh yo Pak D bener. Iki Pak D apa Pak D? Pak D. Iki ibu itu banyak nyentet sebelah kiri Pak D. Wong jenenge Pak D kok lemah cok leru. Oh ini namanya Pak D, oke saya ulang ya. Ada salam buat Bapak RW Suryadi. Bapak RW Suryadi. Bapak RT Nissan. Iya. Bapak atau Pak D Rapio. Nah. Pak D Jaswadi. Cih. Pak D Jonrot. Pak D Wanda. Oh Pak Wanda. Pak Agus. Pak Bowo. Pak Aris. Mas Rudi. Pak Andri dan Mas Bagus. Bener kabeh? Ini kok Pak D napa Pak D? Tulisane Pak Deh. Ini kok nyentre-nyentre kowe iki yuyu wong kadek kesel Pak Deh kok ngeyel. Wong genah Pak Deh malah tulisane Pak Deh. Langsung salahnya sengetakno lho ya. Oke, terima kasih ini keluarga yang nyangkuyung mendukung membantu warga besar Pak Podo sehingga lancar Pak Abu Sayuti Pak Podo di pesta bahagia panyampun Mbak Devi juga Mas Jarot hari ini nggih. Terima kasih apalagi Bapak Besan berserta Ibu. Nanti nak wis rada ngaso, wis ilang pegel-pegele, joget lagi bosku. Terima kasih. Adek untuk tambah pegele tambah usah ya. Rejan. Nah, untuk para tamu semuanya, monggo silakan sambil ngerapi daran makan siang menjelang sore. Jangan lupa apabila sudah kondur ke rumah masing-masing, ayo siapkan HP-nya, buka YouTube-nya, langsung pencet saja channel YouTube ada bersama Anugrah Mandiri. Anugrah Mandiri Jakarta. Iso nonton acara spesial campur sari Cengkir manis di pesta bahagia Mbak Devi dan Mas Jarot. Hadirnya seorang biduan cantik, biduan wanita, kelahiran Jawa tapi sudah menetap di Jakarta. Siapakah dia namanya? Ya Cindy. Mbak Cindy,
silakan Mbak Cindy. Awet mau urung foto dhewe lho kowe. Tahu nama tahun ama artinya Cindy. Cindy pripun? Cindy paling isin kalau disuruh mandi. Ya. Makanya dia enggak pernah adus ya. Mriki Budeh, silakan Budeh. Ayo. Mangga lagune sing dikersake pegel melarat. Oke, Bosku. Iyo, uye, sok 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 sok, ah ah ah, ah ah ah, oh oh oh. Sangkir manis Indonesia. Oke, Mbak Cindy. Dalam. Ternyata ada yang pengen nyanyi juga. Boleh. Perkenalan dulu. Kamu namanya siapa? Nama saya. Namanya. Gowo mik dhewe ya nggo muku dhewe kok gak kancane. Pakai mik dhewe itu. Pakai rekaman kok. Mikku kok di wong gowo dhewe kena dilek ning bokong. Ulangi. Padune iki. Kamu namanya siapa? Saya namanya Butini. Butini. Oh, Butini. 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 Rumahnya di mana? Saya namanya rumahnya di Bandung, Mas. Aduh, men. Kok jauh banget? Ibu Tini, keluarganya Pak Podo? Iya. Saya keluarganya Pak Podo. Bu pakai lagu, Bu. Jawabannya iki santai banget. Iya. Aku takon kan jawab banget. Ibu rumahnya di mana? Aku rumahnya Bandung. Apa ibu keluarganya Pak Podo? Iya. Lah, kuwi ya wis dawa lho. Iya, lho, dawa kok ya. Ibu Tini, ibu saged Jawi? Saged. Aslinipun pundi? Oh, Purwodadi grobokan. Pengen ngaturke lagu menapa, Bu Tini? Pegel melarat. Duet kalian Mbak Cindy, nggih? Oh, kalek. Mas, kalau kalah sama aku itu nanti tabrakan, Mas ya. Oke. Sini Bu, Bu Tini. Ibu megang sawer berapa? Sedikit. Bu, kalian bapak napa mboten? Mboten. Oh, oh kalau lala. Begitu tidak apa-apa. Bapak enggak ada soalnya. Tiwas takon jaluk tambah, Bu. Oh, mater. Oke, ya wis. Mater. Mas kibote gitu, Mas kibot. Mas kibot. Kula nyuwun diiringi lagu Pegel Melarat. Nggih, kapan-kapan ayo. Kapan-kapan. Nek kurang penyanyi. Kurang penyanyi. Ngajak kula nggih. Oh, lagi ini kok maju ya Raiso. Aduh, Bu Tini lucu loh malah. Sini Bu. Ayo, Mbak Tini, ayo uangnya dihitung dulu. Ayo, berapa? Sinpuloh. Oh, ya. Berapa, Mas? Orang ngomong. Wis, pokoknya engkau adewe hitung ya. Oke, Ibu tengah ya. Bu Tini, ayo Bu Tini. Pasukan Bandung mana, Bu? Pasukan Bandung. Oke, gak di bawah. Mohon izin Bu Sayuti, Pak Podo, mohon izin niku keluarga Bandung diwakili Bu Tini pengen ikut bergabung katanya. Yo, nggih. Bu Tini, biar sesuk badannya lebih seger, lebih berisi, jangan lupa minum jamune Bu Sayuti. Loh Bu, sudah di-endorse sama artisnya. Betul. Bu ya. Nanti kalau minum jamunya Bu Sayuti, badannya Ibu bisa seger. Apalagi nanti Ibu bisa minum kalian rapet. Ya Bu ya. Fungsinya apa itu Mas, fungsinya? Biar nanti jalannya begini. Mergo rapet. Baik, masih di Pesta Bahagia Mbak Devi dan Mas Jarot ya. Ada tembangnya Pegel Melarat. Kita mengusung penyanyi dari kota Bandung. Ada Bu Tini ya. Monggo, silakan untuk para pemirsa semuanya. Apabila Anda suka dengan penampilan Bu Tini, ayo dukung sebanyak-banyaknya. Boleh. Keluarkan HP Anda, ketik rek spasi Tini. Kirim ke polsek terdekat ya. Ampun Thomas. Ora apa alamatnya
jenengan nang ngene. Diantem kaya ngono kok ya. Maksudnya nek bisa keteter kirene terus ngono. Mas Bayu siap, monggo. Bareng cengkir manis. Anugerah manis. Ayo Bune ayo. Butini. Aja lali samere ya Bu E. Masuk, masuk, masuk. Asoy. Adik Rene yo tak kandani. Ojo menjap menjap enggak telke ati. Adik Rene yo tak kandani. Sorry bosku. Ojo menjap menjap enggak telno ati. Aduh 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 aduh. Adik endang agawe no kopi. Apa kan? Dasku ngeluh aket wingi durung mari. Yen dikongkon mbok yondang dilakoni. Ojo tambah kok tinggal nonton TV. Ayo Butini. Iya. Mas mbok yo kowe ngerti. Ngerti piye wong wedok nonton TV terus kok. Lah kurang piye to? Belanjane rambel jaji. Jaji. Bumbu dapur kepe antek kari terasi. Aduh aduh aduh. Aku izin bendino ditagi. Sing nagi sapa? So kapan utang mbok sauri? Oh, lah kowe ngisini-sini tenan. Aku ki nyambut gawe terus. Tak belum jago kowe lho. Kurang kepiye to aku ki? Sembanuan Butini. Kurang kepiye? Malah nyaurutang, go nyaurutang. Iya iya, nuwun ya sayang, nuwun ya sayang. Sare wangi kerja nganti bengi. Nangin koyo ne yo ora mesti. Sare wangi liter tekan terus duit sak miliar lan omah tingkat sajane aku yo ora kuat sajane aku yo omong larat golekno jamu pegel marat sapa ngerti besok dadi konglomerat. Sampai bawah, Dini. Sampai bawah, Asik. Sampai bawah Bu, Dini. Sampai bawah toh Bu. Aduh, aduh, aduh. Yo, Dik, yo jangan nesu kau yang ngonokwi toh. Sesok esok Kang Mas tak nyambut gawe, tak golek rezeki yo dok yo. Yo, gue nyarutang. Dik, Rene, urung lu kikinya lebu dah. Mano tikir aku pikir luput kabeh kok kepiye. Masuk. Ayo Mas. Adik Rene otak kandani. Ojo menjap menjap gatelno ati. Rumana ta, rumana ta. Dik endang agawekno kopi. Siraku mumet kata wingi durung mari. Iya nanti kongkon mbok yon jangan dilakoni. Ojo tambah aku tinggal nonton TV. Mas bantu aku ngerti. Ya. Sin anti di jawa itu
Sawer, sawer, jangan lupa sawernya, sawernya. Belanjani kan berjanji. Apa kurang okeh toh sayang, sayang. Nyampe hente kari terasi. Aduh, aduh, aduh. Aku isi bendino ditagi. Ganti macam Rene. Oke. Sok kapan utangmu mbok sauri. Mosek dulu. Jangan bengi nanging koyo ni yo ora mesti tak rewangi nglinter tekan Bali nanging kayane yo ora mesti. Oh a o e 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 sajane aku yo ora kuat sajane aku yo emoh mlarat golekno jamu pegel mlarat sapa ngerti sesuk dadi kong lomerat sapa ngerti sesuk dadi kong lomerat sapa ngerti piye mas sesuk dadi kong lomerat pegel marat spesial. Terima kasih Ibu Tini. Ibu Tini. Baik, satu teman kita hadirkan sebagai pembuka. Ada request perahu layar, jambu alas, bojoloro, tembang kangen. Mangga. Oh, oke, tenan. Kita buka dengan perahu layar. Monggo kanca-kanca campur sari. Cengkeh mane. Uye. Hai. Hai. Masuk. Asu. Oke, spesial kagem Pak siapa namanya? Pak Podo. Pak Podo. Kalian Ibu. Yo kancane iki sik gembira alerap rerap banyune segara. Mangga Bunda, mangga Bunda. Asik! Anglia numpak prau layar. Ing dina Minggu ke pariwisata. Mangga Ibu cantik. Alon praune wis nengah. Abia banyu pinalah ora jamu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrah lesu adek gawe mas capok wes sore witeng kalopo katon ngawe ae Rayogane becik paling ae dene esa tumandang dodol lele asik masuk oh asu Oh,
kanca ning kisik gembira alera pelera buniken banyune sekara Anglia Anglia numpak prau layar ing dina minggu keakeh ringi soto Pak Podo alon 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 kraune pindekan tiap yuk tiap banyu tinela ora jemu jemu karo karo mesam guyu ngilangake rasa lumpah lesu adek jawil adek jawil mas jebul wis sore witeng kelopo witeng kelopo katon awe awe rayogane rayogane becikal masih podo ngene esuk esuk tumandang jambu alas yo co masuk mbak Dewi Puspa ayo ae ae Cengkir manis tujuh kutasili sesu esu tak balik kelingan manis esme jujur kelingan dik esme kumuyun kumuyun atras nolong kasih kasih sayang harap hatiku kepengen dadi bojone eh mutake dewe esu tatale zazam sayange wis duwe bojo nanging ati nanging sakti wis kadung tresno kadung tresno alonso rasane ati rasane ngati aku rakakon ngalu duweni yuk asik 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 goyang aku lete ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo cacat dirapu sumpening batin yen aku lapli masuk di pesta Mbak Devi Mas Jarot sumpah wis janji arep sehiri jambu alas aduh manis rasane senajan bekas isi penak tumpahane sik iki ana bisik-bisik dari Pak Podo. Napa Mas? Kenapa kok besan rame lu joget rene jane? Pak besan, Pak besan Ibu. Sini ben kompak, ben kompak, ben kompak. Nah, Pak besan kalian Ibu. Pak Sarijo. Pak Sarijo. Pak Sarijo kalian Ibu. Pak Rasijo. Pak Rasijo. Iki kayak mau dipijer salah mbak lo mas menurut wong siji ki sok keplotok-plotok lho iki soalnya yang latih kekeselan iki lagu selanjutnya ya dari keluarga besan dari besan ya apa pak lagu berikutnya nderek sing penak mawon oh nggih menika mangke dintekne bojo loro siap matur nuwun eh mriki riye lho arep mandi ki arep kabur oke sayange wis duwe bojo nanging ati wis kebacut tresno longso rasane ati yen nganti aku ra klakon melu duweki hey masuk
Asik. Jambu alas kulite ijo sing digagas suwe duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo. Aja dirabuk. Aja lah. Sumpaning batin yen aku lapli hati. Oh, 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 oh. Nek hati ngati orang saya lalala orang ganti. Ae ae masuk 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 masuk. Jambu alas yo dek yo manis rasane senajan bekas isih penak tumpakane sayange wis duwe bojo lololong wis kebaca tresno nelong rasane ngati yen nganti aku pengen nyanyi Bu Sayuti. Bojo loro. Eh ha. I. Ho eh ho eh. Spesial buat Abu Dasba Sayuti, Pak Podo, Pak Rasijo. Rasijo, oke. Okay. Kalian Ibu Sulastri. Oke. Okay. Abang biru lampu ne disco. Bojoku kuru duwe bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Andum tresno uga andum rendu. Mikir butuhe mikir blancane jur saiki bingung atine. Siga nang endino nang endino mule rondo gane sapa. Sing sedina kanggo Dimas Tejo, sing sedina kanggo Pak Podo. Semuanya. Abang biru lampu ne disco, awakku kuru mikir bojo loro. Sok bojo sing enom jalu ati saya. Sing tua sing tua sing tua njur awak kati tinggal. Yo sirah mumet ora bisa turu mantene. Andum tresno uga andum wektu. Mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine. Tak nyanyi telung dino boleh rono Dino kanggo sapa sing setino kanggo wong liya. Asik. Masuk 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 masuk. Aha. Asik.
waya wengi dan negeri mesra uwes uwes banyu kang tumetes dadi saksi ngono ku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiring angin tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet gawe lara ajaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang buyung rina wengi. Rewer-rewer ambiar so aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora kroso tembang kangen aku titip sayang tresno bumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti satane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Sekali lagi, awer-awer-awer. Waya wangi, utana krimis raumis-raumis. Banyu kang atometis, dadi sing karo nangis. Wong sing tak tresnani, teko ninggalake aku. So wong jroning uripku, yen ora ana sliramu. Sumiliring angin tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang uyung rina wengi. Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno pancen sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sakane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud so ya. Janji ne lunga nerang nganti suwe-suwe. Yang request Banyulangit sapa sak? Saking Bapak Podo, Bapak Rudi kalian Ibu Sayuti. Oh nggih, terima kasih juragane jamu. Engkang hamengko gati. Nek jenengan butuh lele bisa ketemu sama Bu Sayuti. Lele itu melayani lele. Oh lele ugi ya, lele juga. Karo apa meneh Bu, apalagi belut. Oh payek. Oh payek nggih niko wau sing wing rasake payek niko wau enak payeke jos nggih Bu. Mengke sing satu tas tak gawane ya Bu.
Mbok aku ya jalukno. Janjine lunga nerang nganti suwe-suwe pamit esok lunga neng nganti sore janjine orang antis mene suene nganti kapan tak enteni sak tegani di Mas Tijo bersama konco-konco campur sari cengkir manis monggo pun aturaken konco-konco campur sarinya Indonesia sak jose. Nuwun bosku, yang punya Banyu Langit requestnya Pak Wodo, Pak Andi, Pak Rudi, Ibu Sayuti. Suara angin, angin sing raridu ati, ngelingake. Seliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elo nang pipi suara waro senadyan mung ono ngimpi ngalem nang dadaku tambah nono rasa kangen ing atiku ngalem neng dadaku benra adem kesiram udan ing dalu iyo banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kalingan mendrunge udan welasono atine wong sing kasmaran setio janji sebrene tanah kelingan ademe gunung merapi porebo melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe sing neng langgran Wonosari Yogyakarta iyo Anugerah Mandiri Jakarta Indonesia. Bagus. Purwalaras. Janjine lunga nerang nganti suwe-suwe pamit esok lungane orang nganti sore. Janjine lunga nganti semene suwene nganti kapan tak enteni saktekane nggih bosku matur suwun yo udan grimis telesono kelambi iki jroning dodo ben ra garing kepecah anji ora lamis gede nenggon akun resenane Pak Dek Oyang nganti kapan aku ora bisa lali ademe gunung merapi purbo melu krungu suaramu ngomong ke opo aduh
ademe Gunung Merapi Purbo sing neng Langgran Wonosari Cendol Dawet cantik sekali ya Allah ya Allah ya Allah yo janji nih lungane ra nganti suwe-suwe nuwun Bu pamit esok lungane ora nganti sore janji nih lungane ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni saat kane udah negeri mes telah sono lambi iki jroning dodo ben ra garing nyekep janji ora lames gedhe ning gone kun resnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe Gunung Merapi Purbo melu krungu suaramu ngomong ke apa matur suwun ademe Gunung Merapi Purbo lagi sing neng Langgran Wonosari cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol dawet seger piro 500an terus kepake ketan siro lupa 5678 tak kita gindang tak kita gindang tak kita gindang Masa Allah, masa Allah janji nih lungan herang nganti amin ya Allah pamit esok lungan orang nganti sore yang sakit yang mana, yang sakit yang mana janji nih lungan nganti semene suwene nganti kapan tak enteni saat tegani gak sehat malih nggih udan grimis talasono klambi iki jroning dodo ben ra garing kepejanji minta sepatuku kowe kira do minggira wis gedhe ning gonoku ngenten anti mak kruwes nganti nganti sikile gede banget midai aku ora bisa lali ademe Gunung Merapi Purbo melu krungu suaramu karo bojoku ademe ra nyambung ra nyambung Gunung Merapi Purbo sengeneng Langgran Wonosari Yogyakarta janji deh pamit esok lungan ini orang nganti sore janji deh lungan nganti semene suwene nanti kapan tak enteni kabaline ah bener kuwi asik nuwun bosku makasih mana tangannya yang sakit mana? Oke, dulu setruk.
cepat kembali sehat lagi ya. Amin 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 ya Allah. Suwe suwe pamit iso lungane ra nganti sore. Tak tekan Bapak Ibu, minta izin sejenak, kita informasikan ternyata barusan ada info dari panitia dan keluarga bahwasanya Ibu Sayuti beserta Bapak Podo mengundang acara campur sari di pesta bagi Mbak Devi ini ternyata ada nazar. Kalau orang Jawa bilang duwe unek-unek utawa duwe ujar. Ujar. Okay. Nah, hari ini saya minta dipun sekseni sebagai saksi Bapak Ibu tamu semuanya bahwa apa yang menjadi nadar Ibu Sayuti dan Pak Podo sudah terlaksana hari ini. Di mana beliau dulu pernah berkata dalam hati, batin nek wong Jawa, ya Allah Gusti, kok kula menika loro-loronen, sakit-sakitan. Mbok tulung diparingi sehat, syukur-syukur kok aku isih iso golek rejeki, iso nunggoni anakku nganti dadi manten sehat, pulih jatuni. Aku pengen nek anakku dadi manten tak undangke campur sari bintang tamu di Mas Tejo. Hari ini Mas Tejo dan grup campur sari Cengkir Manis sudah hadir di sini, berarti sudah sah ya Bapak Ibu? Sudah sah nggih? Alhamdulillah. Bu Sayuti sama Bapak mohon izin ke sini bentar, kita akan ngudari kopat luar menika sebagai syarat saja. Kersanipun dipun sekseni para tamu sedaya dulur-dulur kabeh. Mas yang tanya kalau Mas. Jadi kita buka niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nyuwun panjurung donga ingkang rasuk agami muslim Islam sama seperti saya minta bantuan doanya Al-Fatihah. Yang menganut agama lain kami persilahkan. Dengan duduk sempurna doa terbaik untuk keluarga besar Bu Sayuti, Pak Podo, Mbak Devi, Mas Jarot, keluarga besan dan seluruh warga masyarakat Pangkalan Jati dan sekitarnya yang hari ini hadir, kita doa bersama untuk kebaikan kita semuanya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu, siang hari ini kula sak kanca campur sari sampun ngidhakaken wonten buminipun Pak Podo kalian Bu Sayuti. Ateges sampun sah sinampurna paribasane Gusti Allah wis ramo tangke kawulanipun boten tepuk tangan sah sinambulur dina menika karya manggih raharja rezeki berlimpah penuh barokah usahane laris berkah ndang tompo putu saking Mbak Devi kalian Mas Jarot jenengan rasa meteng menah ya suku Mbak Devi kaya nggo dipun udari pinangka dipun sekseni Bapak Ibu sedaya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dibuka amon sing penting ucul nggih. Alhamdulillah rabbil alamin nggih. Oke Bu biar nggih. Yo pinter sekolah ya adik-adik, pinter sekolahnya ya. Banyak rezekinya, banyak rezekinya. Tukangnya syuting laris, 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 laris. Laris, sampo sari laris, sound sistemnya laris, yo. Penyanyinya yang do cepat mateng, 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 yo, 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 yo. Aris kabeh, alhamdulillah. Allahumma amin, barokah, berkah, barokah, berkah. Allahumma amin, alhamdulillah, amin. Ya. Terima kasih Pak Sayuti, Bu Sayuti beserta Pak Podo, matur nuwun sangat. Mugi berkah barokah nggene pentasakuran sore hari ini. Matur nuwun dulur-dulur kula sedaya, keluarga besar Pangkalan Jati. Tadi kanca-kanca penyanyi bilang Mas Tejo lagi pisan nang Pangkalan Jati. Nggih,
Mas dulur-dulur Pangkalan Jati itu kekompakannya luar biasa. Nek eneng sing ewuh duwe gawe sapa wae, kekompakane wit yang muda sampai sing sepuh luar biasa. Tepuk tangan buat warga Pangkalan Jati semuanya. Alhamdulillah, ya Allah matur nuwun sangat. Kita hadirkan kembali bersama konco-konco cengkir manis all artisnya. Request Pak Bodong, panggilan Pak Bodong yang punya lagu Gubuk Asmara mana? Monggo Pak Bodong Budi. Tadi mana sudah rogo-rogo saknya tadi Pak Bodong? Halo Mr. Bodong. Yo, ang artis. Kose, nak Pak Bodong nana rasido. Oh, rasido. Halo, halo Pak Bodong. Boleh, udah jupuk dompet. Oh itu tadi, Pak Bodong, ayo sini. Ditok ke sae tadi udah request lagu Gubuk Asmara. Sih. Niki penyanyi jumeneng sedaya, Pak Bodong. Oh, jumeneng sedaya. Oke. Okay. Ya, Pak Bodong, Pak Cik juga maju, Pak Cik ya. Oke, Pak Cik, yuk Pak Cik maju sekalian sini gabung lagi. Di Bosik, di Bosik. Iya, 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 ya. Bosik, Bosik silakan. Bosik. Ayo. All artnya Indonesia. All artis monggo. Kembali yuk, putar nih. Mas Bayu, monggo Masku. Tarik, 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 tarik. Ya. Apa? Mangga. Pak De Bodong, lagunipun Pak De Bodong, mangga. Pak Ci dan teman-teman yang lain semoga nyawiji, mangga. La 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 la. La la la. Zuk zuk za, zuk zuk za. Monggo bosku bosku semuanya. Yuk yuk yuk. Tayu pandise, tayu pandise. Go andum tresno ayo ae ae o tanpa bantal tanpa kloso batapote ketaman asmara. Nuwun Basku, makasih makasih yo sampe nyimpen le nyimpen ki nok ndi to iki masyaallah aku nunggu cembloke wae Pak Besan ki ono-ono ae lho kuku kae kawati wiwit biyen nganti gagah trino. Makasih bosku catetan sakuning ati nora luntur saya merati ae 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 aku kowe dadi garawa maraga leren neng aku buka semara ate para sijo kurang terima narik besan kelihatan kompaknya. Ayo Pak Rasijo narik besane kasuwun joget rogoh-rogoh meneh Pak De. Oh ya iya oh, ya terus masyaallah besane gokil banget tok asik. Ayo, ayo,
Dulur-dulur sing parek sep. Ini sedakoh sedakoh sedakoh. Muga-muga sedakoh ini tapi pantuk males. Nuwun Bos. Ning ada bapak yang apian. Heeh, pripun? Saka mburi iki nggawa dhuwit. Tekan kene mau nyawerke sing dikongkon koncone iki lho. Dadi menyang disuruh. Mak teh sing mbok nyawer mah Pak sapa? Pak Deja. Yo Pak Deja. Nyawer kok titip to Pak. Pak jenengan ya Allah, ya Allah. Jenenge kuwi. Iya. Lanjut nggih. Catetan sajroning ati nora lontor di saya merati ayo aku kowe dadi gak arep merko lere nang kubo asmara cengker manis Indonesia. Makasih bosku, terima kasih. Matur suwun. Monggo Pak Dik Bodong, tampilkan Pak Dik Bodong. Dulur di rumah satu. Punya saudara di rumah ben nonton ledon joget awak dhewe saged nonton lewat channel YouTube apa Masku? Anugrah Mandiri Jakarta. Kok ngendi-endi ana ting selik Mas. Baleni mulai Pak. Lah iya loh. Yo catetan luntur saya merah.
Pakde Bodong goyangnya Pakde Bodong masuk. Jora kelingan anak-anak-anak lanang semanun biyen tak opene ning saiki ono ono ngendi oe oe iya oe didol wae duwite nggo nyawer penyanyine goyang-goyang-goyang bokong digoyang-goyang pake-pake mboke sawae didol wae duwit dilumpuke nggo nyawer penyanyine dijamin anda dadi kere ya syukur bisa nyawa gunung desa tadi raja dene ora ilang dene padha bisa sokola. Oke Pak Di goyang iya iya iyo ditarik Budi tarik sampai nunggu Pak De Bodong, makasih Pak De Bodong. Anak lanang. Asoe janji. Turutan sing ngerti gak ada biyen nate janji neng saiki awas husar ali ayo madep rene madep ya bareng lek ayo neng kono Jago. Masuk.
yen mandung atasilih capek gotong. Aek cos nentung cos lalalala tung cos. Jangan digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang goyang. Yola digeyola geyola badannya, digeyol geyola asik. Penari ronggengnya pandai joget-joget di suasana pesta. Penari ronggeng yang bergoyang asik-asik bikin hati gembira. Oh, mandas. Malah wes. Kok sampean malah muter nggone ketanggane piye? Lho, anggone tanggane malah diputer. Bocah iki pok bokonge gawean yo. Heeh. Lah ora lho. Kok jeter kamu iki kletruk. Muni kletruk. Apa to boleh? Apa to? Ada request rondo kempling juga tadi di tengah. Oh iya. Iki titake sik ora, Mas? Yo. Syukur bisa nyawang. Gunung desa katir raja ini orang ilang anggone pengado loro lapa. Matur sembah nuwun nggih. Yuk Mas Wahyu monggo disumetaken. Monggo bagus di Mas Tejo. Ayo so jumeneng. Long-long ing driya mangung. Mangung kang ingkang soreane ing kendho. Campur sari cengkir manis ler soryo kang kabyarma ya iki jenenge matine alus. Alus. Ora ditutuk waktu. Siap. Matur nuwun Kang Masku. Bapak Ibu, kita setelah break salat asar sekaligus kita juga dipun persilakan menikmati santap sore. Alhamdulillah, ibu-ibuku yang jaga prasmanan, terima kasih dasar yo cantik-cantik sumeh-sumeh. Masakane enak tenan. Alhamdulillah, pertanyaannya. Iya, Mas. Kuwi mau ikan filet iki pirang dino Allah tenan lho gon tulisan. Nanti kegriyul-griyul untuku. Aku lho. Aku mau tak pangan kari dhewe tak kira buntel tepung kandel ki ikan jebul jae malah. Masyaallah, masyaallah. Terima kasih ibu-ibuku semuanya membantu Pak Podo, Ibu Sayuti. Sayuti dan keluarga semuanya. Pokoknya insya Allah semua yang mendukung mendapatkan barokah dan berkah. Allahumma amin. Amin, amin, amin. Yuk dibuka lagunya yuk. Pepeleng co. Pepeleng co. Lumantar konco-konco campur sari. Cengkir manis. Pimpinan pun sinten Kang Mas. Kang Mas Mardi. Ya piantun Kang Bundi. Disengkuyung ugi sponsor utama meniko Mas Kas Wijo. Oke, matur nuwun. Anu sound system. Nggih. Mas Kas? Kas Wijo. Kuwi sedulure loro. Lah kok iso loro? Siji Kas Wijo, siji Kas Desa ya Mas Toto Ketan. Anak Kas RT barang. Iya, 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 iya. Hai. So, La ilaha
illallah, la ilaha illallah. Wes wancine tanah sati elengke. Wes wancine podo nindakake adzan wus kumandhang wayahe sembahyang. Tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwe sampurno yen berjamaah subuh duhur lan asar. Salat saya tingatoke tindak ungkar maghrib lan isya jangkepe aja sembrono iku perintah agama ngelingono nang donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kaparan sesuk munggah swarga. Matur nuwun Pakde. Terima kasih rezeki ini pun. Tarik, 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 tarik. Mangga, mangga, mangga lor. Sus, tolulu. Asoy. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Tanah sati elengke wes wancine podo nindakake azan wus kumandhang wayahe sembahyang. Tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi waktu kudu tanah sati joko kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar. Salat saya tingatoke tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogan ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama. Ngeling ono eneng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yo dimetle dimetle podang kuning podang kuning za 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 masuk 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 monggo Pak D, tayub ke alas ragenan Pak D. Tarik, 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 tarik. Aduh, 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 aduh. Ewel, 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 ambiar. Eso awah neng omah, wes ora kerasan. Keluyuran. Keluyuran, anggule iseng tak sayang.
mubeng mubeng bingung anggon aku golei ora kroso wiwit awan nganti bengi yo hati keberanan bayangkan jangan tak rindu soko kado asara wingocer kami pikir aku komik seret ireng masuk kata sawang tambah manis ibu bunga ibu bunga ora bakal gembang hatiku ketipan liang si bodang antuntut hati keberanan Nora mandra hatiku sen sayang tetra Pak Asranani Aduh. Goyang terus deh. Sampai sore digoyang. Mubang duwe bingung anggon aku goleki matos sosok wiwit awan nganti wengi ayo celok neng apa kelayangan kencangan tarindi soko katong asar wingoce kewege ngelipin celok elokai tak sewang bok ojo ngece podang kuning tak gawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yang lakon dadi selirane hatiku kekiwalian yang si podang andudut hati keberanan Nora mandro hatiku sansoyon tutra tak asranani semuluti bedo matur suwon. Ternyata selain Bu Sayuti ada ibuku yang punya angen-angen juga. Oh ngeten. Kalau ketemu Mas Tejo pernah sakit stroke berapa? 4 tahun. Nek ketemu Mas Tejo pengen demok ben mari tangani. Terus sikile ya sempat stroke go ngidak sepatuku ben marinya idak-idakan meneh nyoh. Pripun? Alhamdulillah. Sikile ben mari setruke ngidak-idak sepatuku. Tangane sing sakit, tangane yang mana yang sakit? Ini ada syaratnya biar cepat sembuh. Ibu tutup mata. Pun. Gimana kata kakak? Matur nuwun nggih. Apa tangane ki mong? Ora
Ibu, cepat kembali sehat. Mohon pada Allah SWT, moga-moga segera diangkat penyakitnya. Amin. Yang penting ibadah dan berdoa enggak lupa ya. Amin. Matur nuwun. Ibu namanya? Siswati. Siswati. Matur nuwun Ibu, terima kasih. Lanjut Mas. Sehat ya Bu. Nggih, monggo.
dapure pengen tukang sate.